Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi aswa'in nama ba'du. An-nasu mustarikuna fi salasatin fil kala wal ma' wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong gitu. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane tuh sampe napa? Nyolong. Ora iki ngaku lama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara tiga hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu gak sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ilmu anak biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, boleh gosok. Ya rai kok gue gasap terus, gue gasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan. Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan. Nah itu sirine hebatnya Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi ya biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ada pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kalau yakin BI mboten sah. Kalau termasuk orang yang menentang, kalau sering ditakoki, Gus nak ada gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Nek ora aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus, ya tapi aja 2,5%, nah pajaknya 50% saham, sampai pinten 50%. Dieling-eling ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main, karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarine mari wong cerdas jarine, tapi rodok tenan. Enggak, cari calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus nopo cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu mbok sirami susu iku ra iso subur. Subur nek disirami tledhok iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono subure bergantung tledhok. Tledhok iku najis. Aku pangeran, mulane aja geman gedhe wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae pangeran ngono wis. Tugale ana wong kedonya niku ya elek, tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonya bengi-bengi nyupir. Tapi wong PD lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonya ya keliru, bengi-bengi mergawe ora barani. Keduanya. Tapi buat orang-orang gak, buat orang-orang gunanya ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullahi allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan menungso, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i ku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balilo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Ma'kul Tohirun, telake kewan suci napa suci. Perkara ning kok repot.
Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis ku semua mlebu pori-pori ini. Diserap wis napa? Mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alama, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rodok fasik ku dekne ndek rumus sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancana wong dalan tahu, kancana wong fasik tahu, kancana wali yo tahu. Sehingga nak di rumus sosial jitu. Dan nak ki khusuk ora tau kumpul wong, mesti rumusnya jeblok. Tapi ora tau maksiat. Iku pangeran. Dikatus kula nu nak di rumus luwih jitu, kula kancana fasik ya biasa, kancana wong dolim ya biasa. Wong iku kawulane pangeran wonten mawon, tak pikir padha mawon wonten mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran niku pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Tletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Nek kewan ku lucu to, wetenge ku ana kotoran, pletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan, disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku ora iso bantah mimbe ini farsiu wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyarib. Ayo wis pangeran. Terus wis ora kena ditakon terus pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik mek tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyomot kompor bareng sakniki. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mbek departemen napa nu. Wah, cek do keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Jare wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lalu tidak kok najis ora kok takut hukumnya karena itu dari negara gratis. Nah kalau bayar itu yang masalah dulu malah takut hukumnya najis ora kok hukumnya. Mulai jeling Kiai Sarang debat baik Kiai Kajen perkara bandeng nak gede cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresi Imam Nawawi sing terkenal Senawi Banten lho. Bareng debat-debat niku walhasil kan bandeng nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-ireng. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku jek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Debat ngene iku wis kacau. Tapi modho kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau debat terus kacau. Semulane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah itu ya iso ditebak asline. Nak ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas, nak suket duwe sapi itu ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Wah, oke. Lha ternyata gledek mletene sapi koyo ngono, regane padha mbek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik.
Mulane teng kene hadis Bukhari niku kula maca niku haru. Nanti teng kiamat jengben itu termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u faddi kama mana'ta fadlama lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadisnya al-yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadlama la ta'mal yadaka. Saiki kowe ra tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda nggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Maka harus sekadari terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto ya ora normal kan. Paham eling-eling niki kena apa? Napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat saking suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik manusa iku saka tanah mangane nggih napa tanah. Mulane kiai kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Badullah Salam kula menangi gurune bapak nu saking napa? Jerami napa cara wong kuno nak tenan niku? Walid napa? Napa? Walid. Mergo riyen kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah alam pitu kudu beda-beda, nak beda kudu 180 napa derajat. Pertama wong ora mani ku ning gegere wong lanang. Nggih mani ku teng geger aslabur rijal. Sanggepe mani ku teng kene gegere wong lanang. Aslabur rijal. Gegere wong lanang lurus, kenceng. Bariku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok. Bariku terus janin iki ning weteng bingung dene. Perkarane ana tangan ana sikil ora gunane wong ning nggon sakmene kok ana tangan ana sikil digo apa. Mergo dhekne ora gunane. Mulane cara janin niku protes. Gunane apa digawe sikil tangan wong ora ana napa gunane. Iku dipersiapno Allah ning alam dunya. Berarti wis telu kan. Barang wis telu mengke mati ning alam barzah. Urung akhirat nggih, tiyang mati mboten teng akhirat, tapi teng alam napa? Barzah. Nah, alam barzah ku di cirine itu diberi tanah jari kiai kajen nih eling-eling alam barzah dipendem ora diberi tanah padahal syaratnya alam itu mau kudu beda pas urip di atas tanah pas mati di bawah tanah lah yang cek urip kok di bawah tanah lah maksudnya terus gendang itu ora oleh wong ijek urip kok di bawah tanah. Nah, terus akhirnya jadi kowe ora tau ora rasane itu mulane wali songo ora ono sing gawe gendeng atape kok kayu jati dadi napa nggih tapi wali songo yo repot ora kok jerami malah ke kayu napa jati lah malah larang to mulane kula niku nate ditangkleti mbek kiai ngalim Gus kula nu ngakoni jenengan ngalim mok salah sitok omahe jenengan ki gendeng waduh ya tak jawab, wis beda. Lah bedane piye? Wong cek urip kok dikrukupi tanah. Oh, ana kuburan nak ngrukup ngene empet iki ora dhuwur. Wong butuhe kan beda, nek butuhe kan apa? Beda. Lah ya nek butuhe beda kan anak mati kan diberki prek. Lah nek iki kan dicek 3 meter nggih, rata-rata kan 2 meter.
Ya beda, rodok dhuwur. Tapi itu filosofinya kenapa dulu para wali banyak kiai-kiai kajen buatan kerso genteng ini buatan karena sederhana, memang ada filosofinya. Kalau dibilang sederhana itu lebih susah kan, lebih mahal kan? Gitu gitu. Damel jerami atau damel kayu jati langkung larang kan? Nak sayang panas ya. Iku macam-macam, iku filosofi dari tiang-tiang riyen. Tapi ge cara kula ge ilmiah, memang ngoten niku. Terus alame pangeran ditandai. Nek mbok angen-angen kabeh donya ku tanah. Ngene wae. Menusa keng susu, susune ibu. Susune ibu iku bancar mau terima seorang ibu kon banyak mengkonsumsi kacang panjang. Kan lucu kan. Sing ape dadi Mustafa sing mlete ngene iki. Sing nganti lahirno wong alim, alamah, profesor, doktor iku bergantung susu ibu. Susu ibu mau geletek bergantung kacang panjang. Kacang panjang geletek ambek tletong. Mergo subure ngangge napa? Ya tletongnya asu barang macam-macam ora trimo tletong wis macam-macam. Iku pangeran. Lane pangeran nerangaken An'am nggih raja kaya iku misteri Tuhan wa innalakum fil an'ami la'ibra. Mulane pangeran gawe surat An'am. Ajane nek diterjemah pangeran hebate ngono kira mau gawe surat napa? An'am. An'am maknane raja kaya iku sing roh sing paham wong alim. Lah wong alim sing iso ngerti. Lah sing ngerti ngene iki disebut balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Jadi Quran iso jelas maknane, iso jelas kersane iku ning dadane wong-wong sing utul ilm. Nah nek sing ra utul ilmu ya numpang liwat paham ya anut. Nek iso anut ya mikir dhewe ngono ora tok anut. Tapi ibu-ibu cerdas mikir dhewe kok ora tok anut. Gak apa-apa. Tapi ya latihan barang dadi orang gantung ulama terus ya latihan kok ora kuat anut. Coba ora iso mikir dhewe sok cerdas. Bareng takoki kenapa ada surat An'am ndak tahu saya. Iku paham gitu. Jadi kena apa suket dibakas Quran apa wa faqihatau wa abba. Abba maknane mar'al an'am. Nggon pangonane kewan. Go suket itu unsur kehidupan. Nggih suket itu unsur napa kehidupan go nglahirno sehate kewan, kewan nglahirno susu, susu dadi kebutuhan pokok napa manusia. Itu sebenarnya anna soba benal ma anapa soba thumma syaqqa kanal ardo napa syaqqa fa ambasna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa khulba wa faqihatau wa abayu mata allakum wali an'amikum. Jadi kebutuhane manusa iku dibarengno mbek kebutuhane an'am. Nah an'ame isih sehat ya manusane sehat. Mulane mata allakum wali an'amikum le. Jadi kowe mbek pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? An'am. Lane Quran napa? An'ama wa anasiya katsira. Jadi paham nggih? Sebagian ayat tak disebut napa? An'ama wa anasiya napa? Katsira. Jadi wow disebut napa? Mata allakum wali an'amikum. Pun kula terus nang itu terus kula ngaji ngeten iki ngrasa parek pangeran nggih mergi saged nerangno kenapa Quran sing jare balaghah mau trimo bakas suket bakas an'am karena sirinya luar biasa karena kehidupan manusia bergantung an'am ambek rerumputan nggih ambek tetumbuhan wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan kholison sa'ighal lisyaribin. Walakot arsalna niki pun mulai bakas nabi. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaum Nabi Nuh. Faqala moko dawuh sapa Nabi Nuh ya qaumihi kaum ingsun ubudu wa. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Ati auhu tegese taat sira kabeh ing Allah. Bawah itu. Lan nauhidna sira kabeh ing Allah. Malakum min ilahin huiru. Kowe iku sembah pangeran. Malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin sanging pangeran huiru kang saliyane Allah. Wa wa te huiru isma iku isme mawa mau te perkara koplo kang sedurunge lafal huiru iku al khabaru khabar wa min te min zaidatun zaidah. Niki carane maknane Imam Suyuti, maknane liyane gangsal soe niku masalah Arab. Afala tatakuna ana ta ora wedi sira kabeh ta khofuna te sira wedi sira kabeh ukubatahu ing siksane Allah. Kowe untuk siksa bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh ghirahu ing saliyane Allah.
Mun kula terangno nggih, kula sekali-kali nerangno masalah awailu suwar. Awailu suwar itu sing masyhur iku alif lam mim nggih, awal napa? Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra, terus Yasin, Toha, Ain, Sin, Qaf, Hamim, Kaf, Ya, Ain, Sad, terus Nun, Qaf, ya sekitarnya. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu alamu bi muradi bidzalik. Wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Mun suwe Mbah nek Allah langkung pirsa. Perkara angger ora mesti Allahu alamu bi muradi bidzalik. Maksudnya serap sanjinan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa? Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya nggak ada yang punya. Jadi akhirnya dua ini apa? Jalalain. Soalnya regane jutaan, yes. Jalalain ora paham, mau menemukan apa? Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut mukaddimahnya tafsir At-Tabari begini komentar beliau itu. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafadz atau kalimah itu gak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Madinah di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Ya dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar maknal murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar maknal murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Gini ki mun niat ngaji Quran ya jenengan kudu siap mikir serius. Aja men arep-arep janji swarga ancaman apa neraka. Contohnya ngeten ya. Kula contohno sing real teng hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besare Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besare sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah, bapake Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah, Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah, lakopane Abdul Hakam bin sinten bin Hisham. Ya mbake Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid, "Ma huwa bikalamil bashar." Ndak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman tapi tetap komentar ma huwa bikalamil bashar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzul innahu fakkar wa qaddar faqutila qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir enake ngomentari Quran iku apa ya summa nazar. Barang dipikir-pikir enake piye ngomentari Quran, nazara maknane mikir. Summa nazar, bareng dipikir-pikir gak tok. Summa abasa wa basar. Abasa ku merenggut. Srai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad urwe Pak. Diarani omongane manusa aku luwih pinter ra iso nandingi. Nak tak arani wahyu, ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai ordernya. Summa tawalla napa? Wastakbar terus faqala in hadza illa sihru yusar. Wa sebenarnya dekne terus tawalla niku mengo wastakbar sombong. Akhirnya dekne ngomentari in hadza illa sihru yusar. In hadza illa qaulul bashar. Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang.
Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra nasar. Itu sewa larang-larang itu jenenge Musailimah. Untuk si maca Musailamah, maca napa Musailimah. Bareng disewa ken nandingi beberapa ayat iku mau iso sajae bener tapi tanpa kualitas makna. Iki sajae bener tapi tanpa kualitas napa makna. Nek teng Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati wa wikra fal jariyati isra fal muqassimati wa amra, misalnya kan urut itu sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna napa wadzariyati dzarwa fal hamilati satu dene ora mau cerita wattokhinati tokhna demi perempuan sing nutu gabah wal khabizati khabza bariku terus gawe roti soalnya wes bareng ordere nyaingi alam nasroh laka sodrok ndekne ngarang ad-difta umat difta wa ma'atuka wadifta wah bener terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil ndekne nggih karangan al-filu mal fil wa ma'adroka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Jadi kue roh penggandung wedok iku tukang nutu gandum bariku terus gawe nopo roti. Kue roh kodok iku apa? Pokoknya butuhe iku akhire iku ad-difta utawa matifta. Kok nyanyi alam nasroh laka sadra. Nah, suwe-suwe wali itu muni ngene Abu Jahal barang. Kue luwih stres di Bang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku isih apik ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asri suwarim mislihi napa muftariyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim min misli. Nak sak surat ra iso ya 10 wae bi asri suwarim mislihi muftariyatin. Nak dhewean ra iso ora apa-apa wa tu manis tatatum min dunillah. Nak ra iso dhewean ya ngajak po. Mane kiai kudu kuat kan. Kiai yo disantet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi ya urung pati napa? Kiai. Pemene cek ndonga wedi niku ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet nak mandi ya mandi, nek ora ya wis anggap ae nak mandi bebasno kok utang nek bar. Oh repot. Kula riyen anyaran kiai sering dilengno kiai Gus biasane kiai pertama dijajal Gus disantet. Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong. Ben ana bedane aku gawa Quran be ora, dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Bodoh-bodoh pengiran mata ini aduk dukun santai lah apa mata ini aku. Nah sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja, kira-kira begini kalau dalam dialek bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab, misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang, kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai abatasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban. Terus kok ngono-ngono iku. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna al-murad, artinya tidak ada makna al-murad terus tosin itu piye, sin piye terus dari dukun hekal ditulis, lah itu dukun kan, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksudnya? Artinya secara lughat itu so dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abatasa saja. Kalau belajar tajwid, misalnya kamu harus belajar babi bubak, tati tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran.
Lah iki sing tamparan bagi kita. Lah kalau sampean tanya apa orang kafir bisa paham Quran Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar. Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek lha apa mateni Muhammad. Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adike kandung diparani pas sampai Khabbab bin Arad beberapa sahabat maca Quran Toha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa. Kon baleni Mbak Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, ma huwa bi kalamil basar ini pasti ndak kalamil basar ini ndak iman deh. Karena paham ma anzalna padahal dia masih apa? Masih kafir. Lah sing lucu Walid. Walid itu gento Kang bapak Khalid. Mulane Khalid wis dadi panglima perang lah ya rontok. Wong anake sinten? Walid. Khalid bin Walid bin Mughirah niku nakalipol. Nakalipol niku Quran niku ngendikan Zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuda. Mboten niku lho sing ayat setunggal. Wala tuti kullahallafim mahin hamazim masya'im binamim mannail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Iku wonten songo mboten. Pokoke jare tafsir songo tapi urung tak hitung. Songo nek mboten songo pitu saja. Wala tuti kullahallafim mahin hamazim masya'im binamim mannail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Angkana dat. Pokoke songo nggih. Muhammad kowe aja anut wong sing tukang sumpah. Halaf itu tukang sumpah. Kullah halafin mahinin sing orang itu hina. Kullah halafin mahin hamazim masya. Hamaz itu tukang melecehkan orang lain. Masyain yang sering berjalan dengan membawa adu-adu. Oh, tukang fitnah. Masyaim binami. Manna'il lil khairi, tukang menghalang-halangi kebaikan. Mu'tadin terus meliwati batas. Afimin banyak. Anjen Quran hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah awaluha wa akhir. Nak cara fikih ngarang kitab kan al awal asani asalis arabi atau awaluha asaniha. Kalau Quran turut wala tuti kullahallafim mahin hamazim masyaim binami mannail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Lepas zanim tersinggung Walid. Miso-miso. Warani mboke diparani, mbok iku ibu. Muhammad tuh nyifati aku songo itu bener kabeh, aku ya paham. Pancen aku wong kurang ajar, aku itu tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Yaiku Muhammad nyifati aku iku zanim, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad orang karena bodoh nih lucu kan, padahal dia kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Kowe ora iso lho belajar. Kowe ora iso. Ayo sapa sing hafal ayat iku, terus belajar sak tafsire. Zaman itu orang ada jalan kan, orang ada jimbrak, orang ada. Zaman itu dia nggak paham. Zanim maknanya ngaku-ngaku. Zanim da'iin lin nasab. Dia itu nasabnya akon-akon. Padahal Mughirah itu min Bani Makhzum, suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat tuh. Kok darahnya mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni. Ibu itu diancam, mboke itu tak pateni. Mergo sifat songo iku aku sing wolu paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku wolu iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngarah-goro, dene ngomong Muhammad iku ora ngarah-goro. Jadi wala tuti'kullahallafim mahin hamazim masyaim binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Suratun Namli utawi iki nerangno surat Naml makkiyatun wa hiya salasun aw arba'un aw khamsun wa tisuna ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tosin Allah alamu bimuradihi bidzalik. Uta Allah ingkang langkung pirsa kelawan kersane Allah bidzalika kelawan awal surat Tosin niku maksudnya maknane. Tilka ayatul Quran. Tilka uta mengkono-mengkono kabeh hadil ayatu tegese utawi ikhlas pira-pira ayat. Iku ayatul Quran, iku pira-pira ayat Quran. Ayat pira-pira ayat minhu kang saking Quran. Wa kitabin lan ayat sangka kitab mubinen kang jelasno. Mudhirin tegese sing jelasno lil haqqi maring barang hak.
maksudnya fungsine barang hak atau hakikate barang hak minal batili dijelasno sangka barang batil. Utai dawa wa kitabin atfun udah di atas bisa dadi sifatin kelan nambahi sifat, maksudnya mubin wa kitabin niku maktuf terus mubinin sifat. Huwa ta kitabu wa iku hudan iku dadi petunjuk hadan tegese dadi petunjuk minad dhalalati saking kesesatan. Wa busyra lan utawi Quran iku dadi berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Ail musaddiqina tegese kang benerno kabeh bihi bil Quran. Dikai bebungah bil jannati kelan mlebu swarga. Alladzina rubana wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina salat ing salat yaktuna tegese nekani sapa akeh biha kelan salat. Oleh nekani ala wajia ing atase carane salat, ala wajia sesuai kaifiyah salat. Wa yu'tuna lan nekani sapa ladina ayutuna tegese maringi sapa ladina zakat ing zakat. Wa hum halate wong akeh bil akhirati kelan akhirat hum ya ulaika iku yukinuna yakin kabeh. Ya alamuna ha tegese ngerti sapa ngakeh ha ing akhirat bil istidlali kelawan njupuk dalil. Wa idalan den balani apa hum lima kron perkara fusila kang den bisa apa benau antaran mubtada wa hum niku. Wa bainal khabari lan antarane khabar pane yukinun. Innal ladzina satamna wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina bil akhirati lan akhirat. Iku zayyana iku maringi pepaes ingsun lahum kedue ladzina. A'malahum ing ngamal-ngamale wong akeh elqabi khata sing amal sing elek. Bitarki bisyahawati kelawan nyusun syahwat. Bitarki bisyahawati kelan nyusur syahwat. Hatta ra'auhat sehingga ningali sapa ngakeh ing syahwat ditingali hasanatan ing apik. Fahum mongko te wong akeh ya mahuna iku dadi bingung, maksudnya dadi ragu, dadi bingung. Cara ki kuno maknane mider-mider sapa ngakeh. Ya tahayyaruna tese bingung sapa ngakeh. Likub khiha krana eleke amal indana mugi kita Allah. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh ulahum tetep kedhe ulaika lahum suul adzab utawi siksa sing elek. Asyadduhu tegese bangete eleke adzab fid dunya ing dalam dunya. Rupane al-qatlu tegese dipateni, mesti nak perang kalah dipateni wal asru lan den tawan. Wa hum halate wong akeh fil akhirat ing dalam akhirat hum ya ulaika wa al-khsaruna ku sing getun kabeh. Lima sirihim krana dadine kabeh lan nari maring neraka al-mu'abbadati kang den langgengno alihim ngatasé kabeh. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa inna kalan sak temne sira Muhammad khitabun te dawuh innaka dadi khitab din Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran latulaqqa yektine den kei sira Muhammad al-Qur'ana ing Qur'an. Manane ilqa yulqa tegese den tumibakno apa Quran alaika ing atase sira bisiddatin kelan repot kelawan berat. Quran itu diturunno kowe Muhammad iku berat banget milladun hakimin saking sisi Allah kang bijak amin inti hakimin. Tegese saking sisi Allah sing banget bijake alimin tur zat sing pirsa fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Uskur isqala Musa li ahlihi inni anastu nar. Uskuru ilinga sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Musa li ahlihi maring keluargane Musa. Zaujatihi tegese bojone Musa. Inda masirihi nalikane lumakune Nabi Musa, inda masirihi tegese nalikane lumakune Nabi Musa. Lumaku min Madyana saking daerah Madyan, min Madyana saking daerah Madyan. Lumaku ila Misra maring daerah Mesir. Dawe ini anastu naro. Ini saat temen ingsun iku anastu iku ningali ingsun naron ing nar absor tu tegese ningali ingsun min baidin saking ado ingsun ningali naron ing nar ing cahaya ing ya cahaya saatikum bakal nekano ingsun kuming sira kabeh menawa saking nar bi khobarin kelan berita ing halit toriki saking keadaane dalan. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa qaddallah iku teman-teman kesasar sapa Musa ha ing tarik. Au atikum to ningali nekano ingsun kuming sira kabeh bisihabin. Kelawan bisihabin kelawan bulat-bulatan utawa napa mawa cara Jawa maknane wawa kobasin kang murub bil idhofati lan idhofah. Bisihabi kobasin lil bayan iklan bayan. Berarti sebagian kira atikum bisihabi kobasin wa tarkiha lan tinggal idhofah kados kira kita atikum bisihabim kobasin. Esalatin aren tegese sak
dumuane geni firok sifatilaten ing dalam dhuwure sumbu napa cara mriki sing pol dhuwur niku jenenge sumbu nggih pokoke sing kena geni lho jenenge napa sumbu awudin utawa pas dhuwure kayu nisbate nek gak napa dilah teplok nggih napa kayu ala-alakum nauna sira kabeh utas saluna iku iso gawe penghangatan sira kabeh niku saking dingin pas niku wa ta'u ta ubadalun dadi genti minta iftial saking ta wazan iftial min soliya binar dikasril lam wa fathiha sola binar manane tastadfiuna tegese amrih napa manane nggih gawe anget-anget sira kabeh maksudnya nek ana geni paling gak misale rantuk berita ndadekno anget minal bardi atau minal bardi saking rasa dingin. Falamma ja'aha nudiya amburi kaman finnari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Pun kula terangno guys, kula sekali-kali nerangno masalah awailu suwar. Awailu suwar itu sing masyhur iku alif lam mim nggih awal napa? Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra, terus Yasin, Toha, Ain, Sin, Qaf, Hamim, Kaf, Ya, Ain, Sod, terus Nun, Qaf, ya sekitarnya. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Mumpun suwe Mbah nek Allah langkung pirsa. Perkara angger ngono mesti Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Maksudnya serau sanjenengan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa? Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya enggak ada yang punya. Jadi akhirnya duwene napa? Jalalain. Soalnya regane jutaan ya wis Jalalain ora paham mau maca napa? Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut muqaddimahnya tafsir At-Tabari begini komentar beliau itu. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafaz atau kalimah itu enggak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran, karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Medina di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Ya dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar makna murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar makna murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Gini ki mun niat ngaji Quran ya jenengan kudu siap mikir serius. Ojo amen arep-arep janji swarga ancaman apa neraka. Contohnya ngeten nggih. Kula contohno sing real teng hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besare Nabi. Umar bin Khattab zaman itu nggih musuh besar sinten Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah, bapake Khalid. Jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah lakopane Abdul Hakam bin sinten bin Hisham. Ya mbake min Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid ma huwa bikalamil bashar, tidak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman tapi tetap komentar ma huwa bikalamil bashar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbabun nuzul innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar napa summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir
Enake ngomentari Quran iku apa ya? Summa nazar. Bareng dipikir-pikir enake piye ngomentari Quran? Nazar maknane mikir. Summa nazar. Bareng dipikir-pikir gak tok. Summa abasa wa basar. Abasa ku merenggut. Srai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad repot. Diarani omongane menungso aku luwih pinter iso nandingi. Nak tak arani wahyu ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai ordernya. Summa tawalla napa? Wastakbar terus faqala in hadza illa sihru yusar. Wae simbolane dekne terus tawalla niku mengo wastakbaru sombong. Akhirnya dekne ngomentari in hadza illa sihru yusar. In hadza illa qaulul basar. Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra Nathar. Itu sewa larang-larang jenenge Musailimah. Untuk si maca Musailamah, maca napa Musailimah. Bareng disewa ken nandingi beberapa ayat niku mau iso sajae bener. Tapi tanpa kualitas makna, sajae bener tapi tanpa kualitas napa makna. Nek tengene Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati wa wikra fal jariyati isra fal muqassimati wa amra misalnya kan urut itu. Sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna napa wadzariyati dzarwa fal hamilati sak terus. Dene ora mau cerita wattokhinati tokhna demi perempuan sing nutu gabah wal khobizati khobza bariku terus gawe roti soe wes bareng ordere nyaingi alam nasroh laka sodrok ndekne ngarang ad-difta umat difta wa ma adraka badiftus orang bener terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil. Ini karangan al filu mal fil wa ma adraka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Dadi kowe roh penggane wong wedok iku tukang nutu gandum. Bariku terus gawe napa roti. Kowe roh kodhok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku ad-difta utawa matifta. Kon nyanyi alam nasroh laka sadr. Nah, suwe-suwe wali tu muni ngene Abu Jahal barang. Kowe ku luwih stres timbang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku isih apik ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa? Gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asyri suwarim mislihi napa muftariyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim mim misli. Nak sak surat ra iso wis 10 wae bi asyri suwarim mislihi muftariyatin. Nak dhewean ra iso ora apa-apa wad'u man istata'tum min dunillah. Nak ra iso dhewean yo ngajak boleh. Mane kiai kudu kuat Kang. Kiai pe disantet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi urung pati napa kiai. Pomene cek ndonga wedi niku ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet nak mandi ya mandi nek ora ya wis anggap ae nak mandi bebasna kok utang nek ber. Ora repot. Kulo riyen anyaran kiai sering dilengno kiai Gus biasane kiai pertama dijajal Gus disantet. Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten. Moh sini-sini wong. Ben ana bedane aku gawa Quran be ora dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha pangeran mata ini aduk dukun santai lha apa mateni aku. Nah, sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek. Bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini.
Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai abatasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi hubab baban terus koyo ngono-ngono iku. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmu', sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna al-murad, artinya tidak ada makna al-murad terus tosin iku tok iku piye, sin piye terus dadi dukun haikal ditulis. Lah iku dukun Kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksud? Artinya secara lughat itu so dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abatasa saja. Kalau belajar tajwid, misalnya kamu harus belajar babi, bubab, tati, tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi sing tamparan bagi kita. Lah kalau sampean tanya apa orang kafir bisa paham Quran, Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar. Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek lha apa mateni Muhammad. Dulurem dhewe saiki katut Muhammad diparani. Adike kandung diparani pas sampai Khobab bin Arad beberapa sahabat maca Quran yu toha ma anzalna alaikal qur'ana ditasbih. Kon baleni be Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, ma huwa bi kalamil basar ini pasti ndak kalamil basar ini ndak iman deh nih. Karena paham ma anzalna padahal dia masih apa? Masih kafir. Lah sing lucu Walid. Walid itu gento Kang bapak Khalid. Mulane Khalid wis dadi panglima perang lah ya rontok. Wong anake sinten? Walid. Khalid bin Walid bin Mughirah niku nakalipol. Nakalipol niku Quran niku ngendikan dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuda. Mboten niku lho sing ayat setunggale. Wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim mannail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Iku wonten songo mboten. Pokoke jare tafsir songo tapi urung tak hitung. Songo nek ana mboten songo pitu aja. Wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim mannail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Angkana dah. Pokoke songo nggih. Muhammad kowe aja anut wong sing tukang sumpah. Halaf itu tukang sumpah. Kullah halafin mahinin sing orang itu hina. Kullah halafin mahin hammazim masya. Hammaz itu tukang melecehkan orang lain. Masyain yang sering berjalan dengan membawa adu-adu. Woe tukang fitnah. Masyaim binami. Manna'il lil khairi, tukang menghalang-halangi kebaikan. Mu'tadin terus meliwati batas. Athimin banyak. Anjen Quran ku hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah awaluha wa akhiru. Nah cara fikih ngarang kitab kan al awal asani asalis arabi atau awaluha asaniha. Kalau Quran turut wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Lah pas zanim ku tersinggung Walid. Miso-miso dene. Parani mboke diparani, mbok iku ibu. Bu, Muhammad tuh nyifati aku songo itu bener kabeh, aku ya paham. Pancen aku wong kurang ajar, aku itu tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Jadi aku Muhammad nyifati aku itu zanim, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad orang-orang bodoh nih lucu kan, padahal dia kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Kowe ora iso lho belajar. Kowe ora iso. Ayo sapa sing hafal ayat iku terus belajar sak tafsire. Zaman niku ora ono Jalalain, Kang. Ora ono Jimbrak, ora ono. Zaman niku dene paham. Zanim maknane ngaku-ngaku. Zanim da'in lin nasab.
Dek niku nasabe akon-akon. Padahal Mughirah iku min Bani Makhzum, suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat, Bu. Kok darane mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni, ibuke diancam. Mboke lu tak pateni. Mergo sifat songo iku aku sing 8 paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku 8 iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngarah goro, dene Muhammad iku ora ngarah goro. Jadi wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Akhirnya ibuke ngaku ngene lho, Cung. Bapakmu ku impoten. Cerita kok elek ngono. Bapakmu ku impoten. Impoten ra iso ngeloni aku. Aku iku dunyane ku akeh, dunyane bapak ama akeh nasab terhormat. Famak kanat nirro'iyah min nafsi. Akhirnya aku itu dipajangi tukang angon. Pokoknya butuh itu anak. Ya kue itu. Mulane kue darani kuras dinyek Quran mau ngaku-ngaku. Fa'abu katil karro'i bapakmu tukang angon iku. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Lha Quran ora sekedar beneng, note ku yo enak. Nak wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing ya nganggo prosa gak iso kan ngomong bener nganggo sajak kan angel kan. Ngomong bener cek nganggo nopo? Sajak. Nak ngomong bener nganggo prosa kan gampang. Iku nganggo nopo? Sajak. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak ngomongnya ngendikane Quran tem ngangge saja wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Cek nganggo mem kabeh akhire mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy. Mergo bapake napa? Impoten. Mangkel sekolah mboke. Bu, kok iso aku darani wong Quraisy mau sekedar akon-akon. Cek ceritane piye ora tak pateni jenengan. Wong Arab. Ngaku mboke. Cung bapakmu sugih tapi apa? Impoten. Inin, ana kiai maca anin. Inin iku napa? Impoten. Iku Quran. Dadi wong kafir iku iso paham. Mergo umpama wong kafir gak paham, Allah gak ndek alasan nyalahno wong kafir gak iso angen-angen Quran. Piye pas Quran turun niku khitabe kadang wong kafir. Mu jelas to qul ya ayyuhal kafirun ya la a'budu ma ta'budun qul lil ladzina kafaru satughlabuna. Nah, apa laku lek sampean? Lah aku iso nyontokno akeh, kurang akeh. Lah iya qul ya ayyuhal kafirun khitabe sapa? Wong kafir. Mergo berharap supaya Islam. Misalnya kul huwa ahad pertama ya gara-gara wong kafir mat. Kita ini sering punya Tuhan. Tuhan kita itu misalnya dari batu atau dari emas. Nah, pangeranam kok apa mat? Mereka memikir Tuhan itu ya pikiran mereka Tuhan itu ya batu yang dipahat atau apa. Terus Allah nurono kul huwa ahad. Allahus. Terus wong kafir paham. Berarti hebat mat pangeranam. Mergo bahannya ndak materi. Ya kasih Islam. Pertama takwane kurang ajar. Coba lah mat, kalau kita ini biasa punya Tuhan, kalau kamu punya Tuhan yang beda dengan kita, materinya dari apa? Amin dhabin, am hajarin, an fiddatin, kita kok dari emas atau dari perak atau dari batu. Kanjeng Nabi kon nerangno kul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Ya akeh sing iman. Ya, mulane kan ora paham Quran kudu isin, tapi alhamdulillah kita ora wong Arab. Dadi dia alasan mergo kita ora ora wong napa Arab. Semono wae sebentar takoki pangeran, marep buka. Bahasa Jawa mawon. Tak wawan nabi kamu bahasa Jawa mawon. Ah gendengan mungkin akhir sing ra iso bingung. Akhirnya takok pangeran Gusti wari basa Jawa. Anake wali tenan yo latihan mbek wong iku. Mungkar nakir malaikat Kang, ngadepi mungkar nakir gampang pun. Penting sampean mukmin ikhlas wedi wek sampean tutup wedi. Kemane sampean hafal Quran tambah wedi. Mungkar nakir disentak nggih wedi. Masyhur teng kramate Sayyidina Umar.
Habib alim nak cerita niku masyhur termasuk keramat Sidina Umar, Sidina Ali pas Umar kapundhut iku ndonga juk mukasyafah. Kepengin roh mletene Umar tok akhirat ta ora. Mletene ngono ning donya tukang nyentaki wong tok akhirat ta ora. Jangan-jangan nak ketemu kan akhir jicing wedi mulai. Walhasil Sidina Ali iku mukasyafah roh pas Umar ditakoki Mungkar Nakir. Mungkar Nakir teko dengan wajah sing duha ilani, wajahnya menakutkan. Digambarkan matane iku kaya kendil sing terbakar merah. Teko dek disewentak ambek Umar. Kamu tahu menghadapi siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah. Maksudnya aku ini temannya Muhammad kekasih. Kau sing sopan mbak aku. Mirip Mungkar Nakir. Disentak toko pertama disentak. Malah jadi Sidina Ali nyentak kok nganti tok akhirat. Jadi Mungkar Nakir disentak sampai mbak sinten? Umar. Matur pangeran Gusti niku kok nyentak kula padahal kula sesuai prosedur. Sebab pangeran didhawuhi mulane wong ndek kira-kira mosok ngadepi kancane kekasihku mbok padakno mbek wong liya. Ah macak sing apik, macak. Akhire takoke ngapunten. Wah karena akhirnya mending ngapunten. Astah seramutu ternyata. Wah, repot. Ya karena malaikat itu ya hambane pangeran. Dan saya pernah ngaji di sini cerita dan ini ada sanadnya. Tenggene tafsir Ibnu Katsir itu masyhur itu barokah surat Tabarok. Kalau yang tadi cerita dari nopo riwayat kabiron an kabirin. Kalau ini tertulis di tafsir Jalalain yang cerita yang akan saya ceritakan ini. Di wonten tiyang lu apal surat Tabarok, apal lanya, nganti mati gak lali. Eling-eling dadi kena apal Tabarok aja nganti pas sampai mati lali. Orang ini banyak dosanya. Misalkan kalau nggak percaya lihat di tafsir Ibnu Katsir di bab surat Tabarok. Itu muamin fadhaili surati Tabarok kan sumiyat hadis surah al-waqiyah al-munjiyah. Napa al-waqiyah al-munjiyah? Munjiyah yang memberi keselamatan. Al-waqiyah bisa menjaga dari siksa napa kubur. Mungkar Nakir teko wong iku ape digebuki. Karena dia nakal, bulet. Walhasil terus surat Tabarok itu menjelma jadi apa ndak tahu, pokoknya Mungkar Nakir dimaki-maki. Mungkar Nakir, kamu tahu saya siapa? Ya tahu, kamu itu anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. Pokoknya di situ semua mukhatabnya yang perempuan karena dari kata surat. Sehingga anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. Kalau kamu menyiksa dia, berarti nyiksa saya. Saya ini ada di dalamnya karena dia hafal Tabarok. Tapi jaman karena masalahnya dekne nakal aku kudu jotosi dekne. Iya tapi masalah aku ning jero nek nek jotosi kena aku berarti kira sopan mbek kalamu. Buantan-buantan. Jare Mungkar Nakir, ya wala uhibbu isaataki. Aku yo ora seneng eleki kowe kalamu aku yo ora wani. Ya nek ora wani ora usah siksa. Mau bingung Mungkar Nakir piye iki enggak bulete kudu disiksa tapi dekne hafal Tabarok. Gue Tabarok tok lho, Kang. Wes. Wah, saya ngapal 114 surat ya. Quran pinten iki, Pak? 114 ya. Wes 114 sing lebokno kulhu muawidatan macam-macam. Apal surat Sitok Baqarah nu marem Kang 2 juz setengah. Sitok dari kulhu akeh tunggale. Akhire yo wis ngene wae. Matur pangeran, piye-piye aku nyeksa wong iku ya perintahe pangeran. Aku rawani kuwe sebagai kalamu wah ya aturane pangeran. Wis saiki aku ora di keputusan. Mungkar Nakir sing mletene kono iku iso ditalokno. Wis saya matur pangeran. Matur pangeran karena sudah di depan Tuhan, Mungkar Nakir rawani ngomong. Guayane ngono ora wani ngomong. Sing jare duwe godo wong dituthuk remuk sak walang-walang. Saya tuh tidak pernah bayangkan Mungkar Nakir yang seperti itu. Sampeyan kadung bayangno ngono insyaallah ngalami seperti itu. Kalau mboten nate ngalamno bayangno Mungkar Nakir seperti itu enggak? Mboten nate. Kalau bayangno teko disambut secara baik-baik. Aku nak lagi kiai nek cerita Mungkar Nakir, go godo wong dituthuk sak walang-walang. Saya cok rangkil kok mboten kula mboten nate bayangno. Ngenyak wong mboten kula bayangno. Nah sampean bayangno ngoten nggih monggo nak akan kejadiannya seperti itu. Akhirnya matur pangeran Gusti caniki ora sopan jare. Makhluke jenengan setunggal ora sopan. Mong kula karuan kalam muka kok ape ditutuki. Iya Mungkar Nakir kowe wani mbek kalam. Muti angin nakal Gusti. Ya tapi masalahnya gawa kalami wong iku gawa Quranku.
Bos pokoke bantah-bantahan terus Allah menangno surat Tabarok. Isfa'illah yo kowe nyafaati wong iku. Mungkar nakir mire ora usah kowe ora ngurusi wong iki urusanku. Disafaati. Mulane terus tren wong do ngapal surat napa Tabarok. Tapi nak wong lelape disiksa iku ape mati lali. Mulane ngapal pas sampai mati wae. Tapi niku nyata. Mulane masyhur wonten riwayat fa'in napa jenenge la subhanallah la tahurrannakum hadhil maskhif al muallaqah fa inna allaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-qur'ana. Sebagian riwayat fa inna allaha la yu'adzibu qalban fihi wi'a'un lil qur'an. Kowe kok aja geman hanya terlena karena Quran itu sudah dimushafkan, kemudian Anda tidak menghafalkan Quran. Kamu harus hafal Quran sampai ada di hati Anda, karena Allah tidak akan menyiksa hati yang di dalamnya ada Al-Quran. Ya logikane gampang, Kang. Muka nakir kok nyiksa wong hafal Quran si apal lho syaratnya ora pas semaan ning donya tok. Nganti mati ku apal. Kan gak sopan mosok ana kalamu wah disiksa. Lan ki bayangno semaan sok ben ngarepe pangeran, Kang. Ojo men ngarepe wong sekali-kali bayangno tetep apal nganti sowan pangeran. Ya minimal kalau ijazah, minimal kita tahu khatam Quran fi sholat. Kalau menate, mungkin sampean durung nate. Buatan semaan Kang, ya ora usah makmum. Saya itu pernah ngatam Quran fi sholat itu 2,5 bulan. Satu hari kira-kira itu 2 lembar setengah. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Gak paham maknanya ya tak ulang lagi. Kalau sampean kan tidak ada urusan dengan makna, malah penak, malah cepat, malah aman, malah lancar. Giyebut saya okay. Kalau mulai kalau mboten lepat itu sekitar awal Jumadil Ulam, Jumadil awal akhir Rejab ruwah poso. Pokoke kula khatam niku poso akhir. Guling-gilingan Gusti niki kula setor Quran mbek jenengan, mbek guru nate, mbek bapak nate niki kula setor mbek jenengan. Bersalah ki kula baleni, sak rakaate ki kula baleni. Nggih kula jagani wae supaya tak nggo nantang mungkar nakir wae, maksude wae kira perkara nak sowan mungkar nakir. Nggih kula pun siap-siap mboten bayangno sing nggawa godho niku lho. Kula dadi pun niku mboten kula bayangno. Saya yakin dia akan baik-baik saja maksudnya pun. Nah dene gaya tak omongi, saya tidak pernah bayangkan Anda seperti itu. Berlakulah seperti itu sama orang-orang yang membayangkan Anda seperti itu. Saya ndak. Mesti ini balik malih. Jadi kalau sampean memahami Quran itu bisa. Buktine tiang kafir yang berdua itu sering Islam mergo ngrungokno wacanan Quran, termasuk Sayyidina Umar bin Khattab. Masyhur Kang tenggene Mekah lho, ketika Nabi baca Quran di depan umum itu orang kafir pun mau iman. Masyhur itu ketika Nabi duka itu karena mau sholat dihalang-halangi teng Ka'bah. Nggih, terus Nabi maca Hamim tanzilum minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatu Qur'anan Arabiyya liqaumi ya'lamun basyira wa nadhira. Itu Abu Jahal, Walid, Utbah bin Saibah, Rabi'ah semuanya mendengarkan. Wah, Muhammad itu hebat. Itu tertegun semua mendengarkan Quran ya. Bareng mulai ayat ini mereka kaget. Fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatam mithla sa'iqati 'adiw wa samud. Fa in a'radu, kalau mereka menolak Quran, faqul anzartukum, maka peringatkan Muhammad kepada mereka, anzartukum sa'iqatam mithla sa'iqati 'adiw wa samud. Mereka akan mengalami halilintar yang menyiksa mereka sebagaimana siksaan pada kaum Ad dan Samud. Niku Walid bin Mughirah, orang-orang Bani Quraisy. Langsung mulutnya Nabi lu ditutup ambek lesan, ditutup sebagai bentuk hormat. Unasyidu kaya Muhammad bin Rahim. Kufa anna ya Muhammad. Mat aku elek-elek ngene jek dulurem padha-padha wong Quraisy. Macam Quran aja mbok terusno. Mergo ngerti bacaan Muhammad ini akan direaksi oleh langit dan akan menjadi sa'iqatam misla sa'iqati 'adiw wasam. Mereka paham kalau ini enggak main-main. Dari ini nunjukno nak Quran itu bisa difahami. Karena enggak mungkin Allah ngendikan ning gone wong Mekah kemudian dengan semua lafaz yang tidak bisa difahami. Paham sing kula maksud ya? Nah, karena kita sekarang problem kita kan kita ndak orang Arab, enggak tahu ngaji. Orang ngaji ya mau ngaji thariqah, ngaji wiridan. Kan ya ora detail alim. Sing alim kadang ora ahli Quran, mau ahli fikih kan ruwet. Kita ini ngalami sekian problem. Bariku terus diutang di masalah macam-macam terus. Was tambah bulat meneh kan, terus tambah bulat terus.
Bariku proposal gak cair, bingung mana macam-macam lah. Dia jago bupati kalah, macam-macam mas rembulet. Nah, kula alhamdulillah tidak ngalami itu semua, jadi rapati bulat kula. Jadi cara kula niki mun tengah-tengah. Kita ya yakin nak awal surat itu gak bisa dimaknai. Tapi ada kemungkinan makna kira-kira kata Ibnu Abbas seperti itu. Kayak orang mengajari huruf hijaiyah terus bilang ini huruf kamu harus menguasai A sampai Z. Misalnya kalau Indonesia bilang kan kamu kalau ingin tahu bisa baca koran atau buku harus menguasai huruf A sampai Z. Lah kira-kira orang Arab ya bilang kamu harus menguasai alif sampai ba, alif sampai mim. Karena alif, lam, mim, non, wawu, lam, mim itu khasnya wong Arab. Lam, mim kan sudah huruf akhir. Napa? Lam, mim, non, wawu, hamzah ya. Nah, makanya kata-kata tafsir Tobari beberapa lafaz yang disebut nak ke awal akhir. Misalnya Yasin pakai huruf akhir ya. Terus alif huruf napa? Awal. Terus misalnya ain punya kelebihan huruf halak itu ada beberapa khas-khas yang bisa diduga kira-kira seperti itu. Ya kira-kira seperti itu. Meskipun tidak ada al-ma'nal murad, makna yang dikehendaki. Yang dikehendaki ya majmu'nya tadi. Kalau kamu ingin baca koran atau baca buku, maka kamu harus menguasai A sampai Z. Maksudnya A sampai Z bukan ABC sampai Z. Ya kira-kira seperti itu. Ya maksudnya maknanya adalah ya rangkaian yang bisa disusun menjadi kalimat atau kata-kata. Paham sih kalau maksudnya? Nah jadi, cuma tafsir Jalalain karena dia tafsir ringkas, dia tidak mau resiko. Kira-kira penggemar sampean-sampean ini kiai, jadi pokoknya Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Ngono ae kok repot, pokoknya mulai ngarep nganti guri. Tapi sebenarnya Imam Suyuti itu hanya ketika ngarang Jalalain bilang begitu. Di kitab-kitab yang lain yang besar tidak seperti ini. Nah karena jenengan tidak punya kitab itu, ya milih yang punya saja. Gitu. Bismillah iki wae kok repot apa? Kok repot ya milih sing apa alam napa? Bimuradihi bidzalik. Jadi paham gitu. Terus niki peringatan ke jenengan kula, terus Quran itu bisa dijelaskan. Mana ngantos sak mangke niku tiang-tiang kafir sekalipun mboten saged Kang. Seperti kemarin saya melihat berita-berita di Inggris di Vatikan seperti itu. Barokah Quran bahasa Arab niku sudah luar biasa. Makanya kata pakar-pakar dunia sekarang kan banyak pakar-pakar yang pinter bahasa Inggris yang ngajar S3 di Belanda, di McGill, di Kanada. Itu sekarang tuh paling bangga kan. Quran ijek bahasa Arab paling bangga. Karena misalnya nyari manuskrip atau yang asli dari teks Injil yang bahasa Ibrani sudah kesulitan. Injil tertua ditemukan tuh 400 tahun Masehi. Padahal Yesus itu 2000 tahun yang lalu. Sementara Quran sekarang sudah 1437 masih bahasa Arab. Jadi gampangane cara nerangno Quran iku gampang. Muhammad wong Arab, kalamu bahasa Arab. Lah misalnya kan nerangno Yesus iku wong Ibrani, Injile bahasa Indonesia. Basa Jawa. Wong ning Papua ya basa wong kon golekno sing bahasa Ibrani ndi, pokoke ono. Lah yo ning ndi pokoke ono. Lah lucune dicari di Ibrani saja di Israel sana. Ya wis ra ono sing ning negara bahasa Ibrani wae. Lah yo barokah je asli wae. Sekedar asli bahasa Arab wae wis ketok asline gitu. Paham lho maksud? Paham ya? Apalagi sejarah dokumentasi itu mulai turun sampai sekarang dimusafkan sehingga ada bukti otentik napa di musaf. Mohon kalau saya tak terangno wa yuqimuna sholat. Sholat ya sama. Sholat itu apa ya? Sholat itu ya baca Fatihah bahasa Arab Kang. Aja koyo wingi sing wong iki Malang tadi sing basa Jawa. Malang apa Bang? Malang. Kalau paling tak kenang sholat bahasa Arab tak eling niku seorang wartawan. Wartawan ngeliput kerusuhan Gaza Palestina nih. Dia itu bisanya bahasa Inggris, dijak bahasa Arab ora iso. Sing ngomong wong Arab, jurnalis Arab. Nah, kalau dia ngomong minta Inggris karena dia tidak bisa bahasa Arab. Walhasil, ya sudah seperti itu. Suatu saat sholat maghrib, si wartawan tadi ngimami maghrib, ngimami ya fasih deh. Bismillahirrahmanirrahim. Ada saldo ini tradisi ini. NU mau kabiron rodok banter. Harus kabiro, walhamdulillahi, katsira wa subhanallah, bukrotau wasila. Terkipe bener. Makmume langsung kaget.
Wong iki jare muni ra iso bahasa Arab kok terkipe bener. Terkipe gramatikal Arabe kok bener. Misalnya mubtada ya rofa, engko nak hal ya nasab. Wis pokoke bener kabeh. Misalnya at-tahiyatu kan rofa mergo mubtada, al-mubarakatu rofa mergo sifat, atau ibatu ya rofa mergo. Pokoke bener kabeh. Bariku diambung, kowe cek sopane ngaku ra iso bahasa Arab padahal kowe salat nganggo bahasa Arab kabeh. Terkipe ora ono sing salah kan. Umpamane caci cilik anane apalan. Lah iya barokah salat iku bahasa Arab. Wong sak donya iku kembar salate, Kang. Ora kok wong Jawa. Artine lha iya umpama salat iku gak kembar repot, Kang. Sampai anak salat ning Palestina atau ning Arab dianggap wong umek-umek numpak mantra, Kang. Oh iya disterilno mbek wong Wahabi cara salat basa Jawa. Salat kok maca mantra. Tapi barokah salat ku bahasa Arab, wong Jawa sing ra paham lah ya muni alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir. Meskipun kadang salah tempat nangise, gak masalah kan. Lah kan ra roh artine, pas fabasyirhu bimaghfirati wa ajrin karim no wangis waduh, wong Arabe bingung fabasyirhu kok nangis. Padahal maknane fabasyirhu berilah berita gembira. Wis gak masalah, salah nangis juga masalah. Sing penting kan tetep napa? Bahasa Arab. Ya paling problemnya kan salah nangis wae, misalnya gak pas no posisi nangis iku ora pas. Mulane ora usah nangis Kang, nek maca Quran ning Arab ngrungokno makmum ora usah nangis. Kadang imame maca ayat tentang berita gembira, mulane tenang ae. Tiwang nangis keliru, guyu keliru wis menang ae. Saya sukut salamah supaya menang iku selamat. Ora usah ngambil apa sikap. Ape guyu nang ayat susah, ape susah kok nang ayat bunga wis meneng ae wis. Dadi kula cara kula ijtihad ana Quran kemungkinan napa mau salat kemungkinan basa Jawa bahasa Indonesia itu ngeri sekali. Bagaimanapun kita dengan firqah apapun itu enggak beda dalam hal masalah napa salat. Salat itu sama semua. Sak dunya sami. Paling kadang-kadang wong NU nyoal sudes ra maca bismillah seperti itu. Paling kan debatnya kan debat-debat kecil perkara napa? Perkara napa? Bismillah, kok paling ketua KBI bilang, "Yo maca tapi ra banter." Sing wis mbok pilih oleh jawab terserah. Tapi kula nate teng gurine pas iku yo ora krungu padahal nganggo mic. Mulane kula. Tapi sudes nate diundang teng Surabaya maca bismillah. Ya sudes yang terkenal teng Masjid Akbar Surabaya maca bismillah. Ternyata dia aja takut juga ditanya, "Lima ada taqra bismillahirrahmanirrahim." Jadi, "Khaufan minal fitnah." Jadi aku wedi fitnah. Wedi juga dene ambek wong Surabaya. Sudah sih semua jodoh. Kamu wes kaget, siap-siap tamu bismillah. Jebule maca napa? Bismillah. Jadi do kaget do, kok maca napa? Bismillah. Ya bagus lah. Belum napa maca napa? Kalau kita sebagai orang alim yang baca kitab banyak, memang seperti itu. Semua riwayat tuh ada yang baca bismillah, ada yang enggak. Jadi kita itu sebetulnya tidak pernah mengatakan tuh madzhab Wahabi yang baca bismillah, madzhab NU itu enggak. Kita sebagai orang alim itu di atas periode itu kita tahu riwayatnya itu. Misalnya kita sebagai orang alim ya tahu kalau kunut itu madzhabnya Imam Syafi'i, tidak kunut itu madzhabnya Abu Hanifah. Tapi kita sekarang tuh susah kunut NU ora kunut Muhammadiyah. Yo repot kita sebagai wong alim ora roh kang ngono iku. Berarti Abu Hanifah Muhammadiyah. Ya. Imam Syafi'i NU ora ono kang ngono iki ora ono. Kok acuh sakniki wacuh. Di kula niku mboten nate roh ngoten mboten nate. Niki NU mboten roh. Kula kan ya wong alim kan mau belajar kitab-kitab riyen. Misalnya ada tabiin, anaknya baca bismillah, terus dimarahi sama bapaknya. Jong, sholat itu khalfa Abi Bakrin, wa sholat itu khalfa Umar. Falam asma ahadam minhum yajaruna bi bismillahirrahmanirrahim. Saya ini pernah sholat makmum sama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan saya tidak pernah mendengar, memang di riwayatnya itu falam asma, saya tidak pernah mendengar satu dari mereka sing yajaruna bi bismillahirrahmanirrahim. Tapi dalilnya Imam Syafi'i tidak seperti itu. Ketika Nabi cerita, saya ini diajari Jibril surat Fatah. Faqara'a bismillahirrahmanirrahim inna fatahna laka fatham mubina. Nah, soal riwayat yang tadi falam asma itu dugaannya Imam Syafi'i, saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu kan tidak ada jaminan imam tidak baca. Mungkin dia di belakang atau pendengarannya kurang baik. Kan tidak jelas, bahasanya falam asma. Saya tidak mendengar.
Sehingga biar tidak resiko kata Imam Syafi'i ya baca saja bismillah, orang modal wae, orang bayarnya kok gegere ra karuan dari Imam Syafi'i ya sudah baca bismillahirrahmanirrahim. Tapi Arab Saudi yo napi Kang, saya pernah diskusi sama ulama-ulama Arab Saudi. Khusus Fatihah, kalau sama nggak percaya nanti setelah ngaji saya lihat Quran terbitan Arab Saudi, mushaf ya, mushaf terbitan Arab Saudi. Khusus Fatihah itu bismillah itu ditulis ayat 1. Alhamdulillah ayat 2. Artinya kalau bismillah ditulis ayat 1, alhamdulillah ayat 2, berarti bismillah itu bagian yang enggak terpisahkan dari Fatihah. Khusus Fatihah loh Kang. Kalau selain Fatihah enggak, bismillah itu enggak dikasih apa? Nomor. Kalau enggak khusus Fatihah itu bismillah dikasih 1, alhamdulillah 2. Lha iku hebate pemerintahan Arab Saudi. Masya ngono lah dekne tunduk mek riwayat. Piye-piye bismillah iku istilah pangeran iku walaqad atainaka sab'am minal masani. Bismillah ning gone Fatihah iku kudu 7. Nah, 7 gelem ra gelem kan bismillahirrahmanirrahim 1. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mergo nek ndekne ngurangi bismillah bingung golek nanti sing 7. Nah, makanya saya berharap yang ngaji saya di sini biasa mawon menyangkut bismillah. Lah anak surem macane Quran sing murattal teng sidi-sidi lucu. Dadi ra gelem maca bismillah tapi kok angger beda surat ana sing maca napa bismillah. Suarane tapi beda. Sudah sing ngoten dadi ana sing urun napa bismillah. Dadi dekne dhewe mau maca tapi wong liya kon maca. Maksudnya piye ora roh. Tapi ya itu tadi baiknya ijma seperti itu. Quran Arab Saudi sekalipun itu setiap awal surat ya diterterakan apa? Bismillah. Meskipun gaya mereka kalau baca tidak dibaca, tapi di mushafnya tetap ditulis Bismillah. Itu pentingnya wong alim kan. Jadi sampean tahu sebetulnya enggak se ekstrim itu yang dibayangkan orang-orang. Ono khilaf sitok maca Bismillah sitok ora, ku amatir kan. Mboten seperti itu. Tak jamin antar ulama itu tidak ada masalah sing terkait napa bismillah karena riwayatnya itu falam asma ahadam minhum saya itu ya saya tidak mendengar karena dalam fikihnya itu tak warai Kang sampean ben fanatik mazhab Syafi'i sebenarnya Imam Syafi'i itu ya manusia sampean bisa tidak cocok tapi masalahnya kan otaknya jauh ilmunya jauh. Sekarang saya tanya khutbah itu syarat sahnya Jumatan orang berapa dalam mazhab Syafi'i? 40. Syaratnya orang 40 itu dengar khutbah atau imam mendengarkan khutbah? Enggak, sampean saya tanya. Imam memperdengarkan khutbah atau orang 40 dengar khutbah? Loh beda. Makanya harus ngaji itu serius. Ngaji mondok rahatam ngeten niku. Misalnya saya jadi imam, khotib. Yang dengarkan saya orang 40. Bisa saja yang 2 itu kopok. Tidak dengar memang karena kopok. Atau yang 4 omong-omongan, nggak ngurusi. Tapi imam tetap dengan suara yang pengandaiannya orang normal itu dengar. Makanya kata fikih-fikih Syafi'i, wa yajibu isma'u arba'in wa illam yasma'u fi'lan. Yang penting seorang khotib memperdengarkan suaranya yang andekan dalam keadaan normal orang 40 itu dengar, wa illam yasma'u mersi pun hakikat mereka tidak dengar karena mungkin omong-omongan ada suara mobil, bising, tidur, gosip macam-macam. Makanya itu perdebatan fikih yang wajib tuh isma'u arba'in atau sama'ul arba'in, memperdengarkan atau hasil apa? Dengar. Lah baca bismillah ya seperti itu. Yang penting itu imam membayangkan mereka dengar atau hasil dengar. Paham sih kalau maksudnya? Makanya perdebatan fikih itu pasti seperti itu. Misalnya seorang guru. Sementing seorang guru atau kiai itu memahamkan. Dia sudah pakai bahasa yang baik, intonasi yang baik. Apa hakikatnya mesti Anda paham? Kan enggak juga. Mungkin wis mbulat mikir tanggal wedi bayar BPKB sesuk macam-macam ono wong ngaji wis mbah sembang sumpah ngaji ngono suka mbah. Tapi ketika seorang guru dengan standar yang baik metodologinya disebut mufhim, memberi
pemahaman. Meskipun yang mendengar tidak paham. Atau orang lain tuh paham, padahal gurunya buruk karena sudah otaknya sudah baik. Omongan keliru paham. Wah, itu malah hebat. Wong pancen wis pinter. Lah ya makanya jadi perdebatan dalam mazhab Syafi'i. Ya, perdebatan ulama sampai seperti itu. Dalam khutbah itu yang penting orang 40 dengar atau yang penting adalah khotib memperdengarkan. Paham kalau maksudnya? Jadi itu beda. Lah ulama itu mikir sampai ngono, Kang. Ya bulet tenan wis. Ngono kok mbok bantah, ngono mikire tok ngono kok mbok bantah. Kowe mikir mau mikirnya berarti kandani terus mulai mikir. Wong ilmu terlambat kok mikir bantah ulama sing wis mikir lama. Mulai kalau seneng nak debat ayo ulama-ulama riyen lucu-lucu debat. Makanya dulu abahnya Said Muhammad itu Sayyid Alawi itu pertama kali menangi ada mukabbirus saut, ada mik. Ya mik seperti ini. Ulama-ulama Mekah janggal. Ini sah apa ndak Jumatan dikhutbahi pamik. Karena syaratnya makmum itu mendengarkan suara khotib. Padahal dengan adanya mik suara khotib itu menjadi lirih. Kan enggak mungkin bengok-bengok sudah ada mik. Berarti yang didengarkan mereka itu suaranya mik, suaranya speaker, bukan suara khotib. Andaikan tanpa mic kan nggak terdengar. Mulai kontroversi, sah apa ndak sah? Terus Sayyid Alawi, abahnya Sayyid Muhammad bilang, kalau orang nggak bisa melihat kecuali pakai kacamata, itu akad B-nya sah apa ndak? Karena kalau sah berarti dia yang lihat itu tidak dia, tapi pakai kacamata. Wong kalau kacamata yang dicopot, tidak bisa melihat. Oh ya ndak sah. Berarti enak dia jadi orang yang nggak pernah maksiat karena melihat perempuan di mana-mana juga dianggap tidak melihat. Mulane ana santri beling nang delok wong wedok jare delok kokoco. Perkarane gak delok wong wedok tapi delok gambare wong wedok. Berarti wong kacamataan ra tau maksiat. Tapi cara kula luwih maksiat meneh karena dia kalau marung itu jual belinya nggak sah terus. Berarti makan barang haram terus. Ya toh? Kalau orang pakai kacamata melihat perempuan tidak dosa, berarti kalau dia jual beli juga tidak sah. Berarti kalau makan haram, jual belinya tidak sah. Terus semenjak itu ulama-ulama Wahabi mulai mentoleransi, ya sudah gitu aja kok repot, sudah anggap nopo sah. Pakai kacamata gitu nopo sah. Dulu awal-awal ada teknologi itu ada perdebatan seperti itu. Wah, terus ada perdebatan lagi. Sekarang kesunatan jawab azan apa jawab suara muadzin? Loh, siapa? Mulai bingung tuh sampai lagi orang tahu ngaji. Kalau suara muadzin sekarang ada masjid modern, terutama kalau Ramadan, mergo bilale ya ape mangan disetel wae radio. Kalau muadzine kang radio disetel azan, niku sunatan jawab to ora? Wong gak ono muadzine, mau rekaman azan. Nah, ora tau mikir to. Ya ana kiai kados teng daerah sarang biasa, wonten adzan teng masjid napa-napa sing radiusnya kan 1 kilo. Ngaji diterusno. Alasannya ini ndak suara muadzin, andekan ndak pakai speaker kita ndak dengar. Ya dianggapnya ndak dengar, tenang aja maca. Karena sekarang tuh repot, Kang. Tapi kalau melihat azan tuh kalimat yang sakral, mendengar kalimat sakral misalnya Saman saya tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat enggak? Sunat, padahal tidak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Lah ulama mikir nganti kono ora pusing. Ngono mikir abot ngono jebule wong sowan njuk pangestune kula ben buka toko. Waduh. Musibah mikir tenan-tenan jebule konsumene mau takok njuk donga perkara buka napa toko ben laris ngene. Nek ra laris nyalahno jare dongane ra mati. Nek laris jare perkara dekne telaten buka. Aduh seloro kabeh dadi ulama. Mane kula jak istisqa ora pati gelem. Oh niku misale udan jare musim.
Nara udan jare kiai ini ramandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lani kiai-kiai teng daerah kula wis pinter, kerja istisqa kok orang musim udan, do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki wis musim to urung? Dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula radio kula niku kiai dadi melok dil-dile niku dadi kula. Dadi ora kiai sing ahli falak iku. Ampun sakniki niki dereng musim. Demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki sudah pinter Kang, sudah akeh. Lah dikritik terus ora ono sing nyalami tembak, mbok dikritik tok atok diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi Kang rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus wayahe. Lho nek nabi beda, Kang. Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani Kang malaikat. Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Dadi ketika Nabi khutbah ana wong desa ya Rasulullah halakatil amwal donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diangkat, yo udan malaikat bagian udan terus bingung kabeh langsung udan saat itu juga. Semani sapa? Lah malaikat iku karena Nabi ngutus udan terus sampai seminggu ora ana instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat tuh. Wah, akhirnya saiki ora rusak perkara kekeringan tapi rusak mergo sapine untane do katut banjir. Jumat berikutnya ya Rasulullah halakatil amal sakniki rusak malih tapi ora perkara ora ana banyu tapi kebanteran banjire. Wah, akhirnya Nabi ndonga meneh mau didelok tok langit. Allahumma khawalena wala alena mandek. Mulane Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau donga. Tapi Nabi mandi rasa istisqa, rasa lapangan, rasa macam-macam. Nabi sing so nandingi Nabi sinten. Nah kita kan akeh-akeh ra mandi ya. Satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo enteni sabar wis ngono jujur ae. Allah kagungan adat ana musim Shawwal, Rabi, Kharif. Musim piro sekawan ki nek falak ya napa? Iya sekawan ki. Kharif kula ora arabe Kharif, Rabi, Sita, Shaif. Rabi kok cara ngene kok. Ora rendeng ya ora ketiga wae. Semi. Ora Eropa ya ora mareng ya, mareng. Rabi labo. Sita musim hujan, Shaif musim ketiga. Difahami terus dadi kiai wangel. Mulane ulama-ulama sakniki sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh. Sama delok teng kitab fikih misalnya teng Fathul Wahhab, teng Fathul Muin. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, ngoten nggih sebagai sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'ahudu is-sauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngantos sak kilo nggih, Pak. Mboten nganti kan. Saiki suara nganggo speaker bianter 3 kilo wae. Krungu, wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ, wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Ya ora. Sampeyan ora tau mikir ngono to? Wong ora tau dawuh ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu Kang dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek Kang kados menara Kudus iku riyen muadzin iku menek. Saiki menek ngos-ngosan tok tetep ae padha ae wong ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara speakere dak kok menara wonge ning isor. Riyen iku bedhug kaya menara Kudus dak kok dhuwur Kang. Muadzine mendhuwur, bedhuke dituthuk. Saiki gampang Kang. Speakere ning dhuwur, bedhuke ning isor dituthuk nganggo mic. Wes to. Mulane iku al-hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ana. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane ngaten iki al-hukmu
ya duru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin, saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning ngisor. Kula riyen ndelok film-film Fathu Mekah riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ana menarane. Bilal menek Ka'bah. Kok anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah.